mendung tak suun kira sing gawe urip nyambrun di hasil citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, ha kok krungu? Krungu wong meneng riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lunga ado ming nang eblek riki niki. Ngrasani kon. Oh, senengane pepati ora mbajaji. Lho, mundur ning wangun. Tak kabeh rusak kabeh. Jangkeme rusak kabeh. Ana apa? Wis tak kabeh rusak utune do protol. Apa? Untune do protol. Untune do protol. Protol. Protol, Mas. Wis dupane sik kabeh sik. Kata bae dia do. Kok kabeh? Undune. Putih kaya kok untune do protol, Mas. Untune do protol. Kabeh sik. Jumblo ya apa dhewe? Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena. Piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang manggono gawe marem ing wong tuwa, saora-orane tedhak turun jadi pati bakal pinardawa kamulyane. Apa ora kepengin duwe anak? Apa ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya pengen ning lha apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem anake jlamprong si Jenakawati. Jenakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepetu karo aku. Nek nganti wong nambusan ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Rasa dadi anake Werkudara. Kana lunga sing ado aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didani Werkudara nek iso anake Mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dinggo ngopo? Sawangen. Gatotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabekke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabekke. Ora usah ngekel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparingi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Jenakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggaling si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndaopake karo si Adi, kok si Adi ora kersa sarta ora gelem kuwi mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caedan. Omongane kakangmu iki rungokno. Klempas klempus nyumut di udut. Udut ora njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut iki lagi mikir. Wah, mikir apa? Mikir lek arep ora nglakoni rabi iki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesring penting laku, ubayane balen jani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora sah dadakakean gunem Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kembang popong teratebang prorayungan Roma lengkung tumalong rumambat wetian semogang mawur raras nimangsa mono mati luwe kono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara anakku nggir bocah bagus Setyaka Padhararja sak praptamu
sokwe ngasatrian tambak mas suman ngersaning pun romo ngil ini romo tan sabina nganing kawit dadana ring sambi kalau suan ibu ninggang putra pun Setyoko keparang lu ngaturakan sembah pangabekti ku lo kunjuk ngersani pun maduku kanjeng romo ya tak tompo gawe gede ning hati ning pun romo orang lihat pengistu ning pun romo tanpa nono lu pun ninggo jimat paripe ya mung rada gumun dene suan moning ngersaning pun romo dinabyang dening suwane atma janing sun stijo bumono rokasuro ih kasinggian mengatakan romo prabu kemarin lo ngatulakan sembah semua kemeng pabut iku lo kunjuk iya iya stijo tak tompo orang lewat pengistri pun romo tanpa nono lo mendinggo jimat paripin daya noning kasantusan hanggir Setyoko katulan gara harjan paman gara baru jiwi lu jeng peti ku lo kunjuk paman ih lo tambing hanggir stijo katulan gara harjan paman garboru jimlujen bekti kula kunjuk paman iya kula tampi ngir ingin woing widoro kandang ngaturakan gara harjan iya wapati udowo wilujen anggir stijo katulan gara harjan wapati udowo wilujen bekti kula kunjuk wo iya kula tampi Setyoko ono pari gawe opo kulup moro gage matu lo marang pun romo teko suanmu datak nganti ngelawan kadang mutra jutrisno ih wale-wale menopo romo istri pun angin kulo nyuwun tulung lan kakang mas tijo bumono rokasulo meniko namung badi ngiyataken rembaku langin kulo badi kunjuk akan ngersopat ke kanjeng romo kusik to rembuk sing kepiye kamu ningan romo istri pun ingin putra pun Setyoko meniko sampun ngancik diwoso monggo rencang-rencang sak barakan kula menika sampun nambut sila ning akrami mila sawanipun ingkang putra men Setyoko wonten ing negari Ndorowati menika istrinipun namung badhe nyuwun pangestu saking maduka Kanjeng Rama dinten sak mangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara Setyoko kula wonten timbalan ing adawuh netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek siro bakal daup kelawan sopong gen yen to pancen us ono ceceke ngrasamu nandu akhir rasa tresno kelawan sewijining wanita murto gage maturo wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu iya male-male menapa romo lumayan bumi kerep ing langit mriku mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa beteng kasatrianipun ingkang putra pun Setyoko kejawi mboten saris kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati atmajanipun paman Madukara mulih ingkang saking menika Rama sawan wong sepadu Kanjeng Rama menika wonten suka liraning penggalih dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kamparinga dhateng putra pun Setyoko ing tambak mas Rama Prabu kusik to Setyoko, lu wonten timbalan apa sira ora ngerti pawarto yang nyemberto mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang atmaja ing Jodipati ya kuwi atmajaning pamanmu Werkudara ya kuwi Siyantasena apa ora jeneng bakal bubrah bebrayan antarning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresno marang Jenakawati Setyoko ngrekso marang kalendraning pun Rama ngrekso marang jejering pun Rama sarta drajating nata Indrawati aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasulyaning wong tuwa mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup karo Jenakawati paripaksa pun Rama ora ngideni sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal duwa keparenge sarto sediane anakku lanang Setyoko amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena iki mengko sira padha karo nyipratirah letuh lawan pasuryaning ramamu ing Ndorowati Setyoko manggahan guru sumbar lindu bumi konjeng kumalu dokuntur ketuk Oh, lumembak menyukang kumambang
Kudu Sang Wisnu Bathara. Oh. Nunamit pasang kaliman tabi tinabino ing lodoni dumawaing tawang tuwang Rama. Kula ingkang putra pun Setija Bhoma Nara Kasura ingkang munjuk ngersa madu Kanjeng Rama. Setija garpi atur apa? Ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Istiyaka menika putra paduka piyambak. Monggo nyatanipun Setiyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Jenakawati. Lajeng wonten pundi purukipun kadang kula pun Setiyaka. Sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Panjeneng Rama Prabu Indrawati. Mugi sak mangke anggenakna pangwaos paduka kula kinten paman Arjuna boten badhe wantun handuwa dhateng marang paduka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena, kula kinten boten badhe kawratan paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yayi Jenakawati tinampi dening kadang kula pun Setiyaka. Duh Rama Prabu, menapa boten naminipun saru dinuling atasipun kadang kula Setiyaka menika putra paduka putra Narindragung Binathara ing atasipun namung badhe kepengen daup kalian satu giling wanita kemawon toko paduka mboten nayuk yani miwah paduka mboten angrojongi dateng menapa ing dados kegayuhanipun kadang kula menapa ingin namung semanten kekiatanipun Nalindra Ndrawati jebul pinanggihipun paduka menika satu giling Nalindra ingkang mboten tresna dateng kula warganipun ketitik atmajanipun piyambak badhe kepengen daup kalian pun Yayi Jenakawati toko paduka malah sajak ngawrataken dateng pun Antasena. Menawi tetelo mekaten saged kula westani bilih paduka Kanjeng Rama menika ban cindhe ban ciladan menawi para Pandhawa tansah paduka ban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun ban ciladan menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama. Bathara jagat pangestu Ngara Setija wonten timbalan ingkang jauh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula wantunku melancang matur ing kados mekaten ora apa-apa ora apa-apa malah semune kowe narbuka marang paningale wong atuwamu ya to dosa apa ingkang bakal ndak sandang ana tetembungan anak polah bapa kudu keprada monggo Setiyaka duwe gayuhan dawuh lawan Jenakawati yen to pancen kaya mengkono Setija pun Rama ora bakal kabotan pancen kudu aku ndhaopake atmajaku yen to katemen aku ora bisa ndhaopake atmajaku do nyono crak nyono padha mestani yen to Ratu Ndrawati ora sembodo minangka dadi wong tuwa lah rak ngaten Rama wah marem ra usah manah kula Dimas Setiyaka kula wonten paring dawuh Kamas Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake gayuhaning siati waduh waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama Prabu dene paduka sampun nglulusake menawi dados pamotaipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setiyaka. Mbak irit swanana ing kasatyan Madukara tak tembunge Jenakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budhal ingsun kawan anak maja Setiyaka apa dene Setija prampting jabaning rangkah. Sawi, Gusti Prabu kula dhereken monggo sinuwun kula dhereken. Setija Setiyaka ayo budhal dina iki monggo kula dhereng Rama monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndrawati thank you.
dawuh dulu. Kan dawuh kan. Iki niki kudune Lesmana niku nandang cara pinanganten. Lah kok malah kemulanduk niku lho. Ah, Lesmana kowe iki kenang apa to, Ngger, putuku? Rekayados malah kademen. Wanyune anyepe ora jamak. Oh, jeneng satria kuwi ra ya duwe banyu panas to. Duwe banyu panas to, Lesmana. Macet. Boten wonten yang wis rasane dadak kowe kaya ngene krudak-krudu kaya ngono kuwi. Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Mergo kowe arep rabi, Lesmana, kowe arep rabi. Nek nganti ora kelakon kowe engko malah masuk angin, malah ra sida rabi, piye cilaka meneh to? Nggih, Yang. Diudari anduwe ayo tak kanthi prapting Madukara Lesmana. Monggo, wa. Dasaripun selak boten sronto raos sing mana kula daya-daya kula kepanggih kalian Jenakawati. Tumuli kula boyong manjing wonten ing tilam rumwaya. Yo yo mengko bakal lakon. Inggih, monggo kula dheraken monggo yang ayo ayo monggo Ger Anak Prabu. Monggo bubar bandura kula dheraken. Lamun katututan lamun masa prawira tekdaya prawira tekdaya ngong runanggono magawya kelarira wang wang ngong wah durung suwe barisaning para sata kula budhal saka negara Ngastina. Katrenjo iki lakune Sendyaki dasar para nyata Kartamarma. Ya, pancen bener. Ana wigati apa dene kowe ngirit sawadya pulo segelas papan liwat dalan kene. Sendyaki ana waran. Aja takon karepku ayo minggir. Iki wadi tumraping sapa wae yen kena kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumurupe banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh bacot ora leh ngrudha paribeksa. Kena liwat dalan kene, ning bongkok ana gamanmu, gulung ana genderamu. Keparat. Padha karo kowe ngiwakake Balasata Kura. Setyaki, kowe karo aku ora ana perkara. Gandheng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Setyaki. Babu-babu. Mesti anggere Kurawa budhal menyang di papan ketemu karo Setyaki mesti badhe pasulayan. Pancen tak jarak kaya mengkono. Ora minggir saka harapanku. Ora bakal minggir tekan jaman apa wae. Yen ngono aku sing bakal nyingkirake kowe. Ayo yen pancen bisa singkirno Setyaki ora minggir tak tebak dadamu. Ambyar sumyur kuandamu maju jangkah kaya apa aku sing tekaning parti Kartamarma.
Arjuna. Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung srotam toh nirbayan wikoro rasa tetakan bebangal ayo kaya apa aku sing tekaning pan wah mati we wah what?
Aki. Ya Durma Gati. Ora usah melu maju. Ndak malah tekaning pati. Combong. Umo. Adigang adigong adiguna. Ngembe kalau muncul kepalat kowe. Arep wong bayangan iki gili lusi jalmotan kena kini lo. Yo ngejawab. Antem jebol jajamu Diwano. Op. Wedan. Kulo man, kulo semangga akan rakurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa pinanggi kalian Setyaki. Kulo minger ngiwo dhewe melu ngiwo, kulo nengen dhewe melu nengen, sajake ora gelem disimpangi. Senjake pancen kali kulo mesti gawe perkara terus dadi perang. Senjake ket biyen tekan sakniki digdaya man. Wah, tenagane saya tua, saya tua, saya tambah rusuh, saya tambah rusuh. Tangane kepelane saya antep, saya antep. Kulo semanggaken, Mang. Satama ya kalah, pengestunipun kawon, Mang. Diajar kali Senjaki, kulo semanggaken. Apa kok raine ditutupi? Apa jelek apa jelek apa bae? Hah? Ketemu jelek wae kok jadi jagi babuti. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur? Apa te jelek kepo iki ono sido? Ketemu jelek jadi. Oh kok jam ping. Gawane iki kok bale yo. Bu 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 bu. Kebetulan jajan selebe te. Ngono ta. Aduh, nol wae beli. Ana dadong. Heh. Ana dadong. Weh, kek muni radong kok cetra. Kada wae kada kowe kok. Tak kowe rusak apa? Jangkeme rusak kabeh. Kada apa? Kita tak kowe rusak utune do protol. Apa? Utune do protol. Untune do. Untune do protol. Protol. Nah, protol man. Berdua nanti kabar sini. Kata bahaya dia tu. Oh kabar ni. Oh di di di. Mesti kaya kau untuk ni dah kotor man. Untuk ni dah protol. Kabar ni lah. Kabar dah kau dah kau dah. Perci man. Perci. Apa? Perci. Perci. Perci man. Kata bahaya dia tu. Untuk ni dah kotor perci. Untune do protol mula rasane pri-pri wae. Lah piye sapa sing arwani karo Senjaki? Watak watak. Citraksi. Nggih, Man. Are maju perang po? Mumung suwe sapa? Senjaki ngadang dalane Kurawa. Wah. Keparat Senjaki. Gugu karepe dhewe. Nene kula liliane iso dikacau anu kalake. Ning Senjaki nek ketemu rarara. Rara Denario Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian omong. Nek iso ngalahke Senjaki, kowe njaluk apa tak turuti. Si siap man. Senjaki kula apa-apa podhang apa-apane. Kuandane kula sem sem.
sembal-sembal babu babu mana bau nih man mangkato deh wah senjagi mati tenang aku kan jajan iki gelut iki ora mung gelut nang nggon sepi. Lha iya, lha terus ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mesthine Citraksi kok menang karo Sencaki. Ning nek gengko gelut menang Sencaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Haha, ayo. Ayo. Lalalala terus. Dinimbang nek kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Bebe gitu ya? Iya. Iya, Sencaki, wis nek ngono, wong urip iki gegogo golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke, selamat berkarya. Sukses sesalam budaya. Kok main sedih itu? Iya, Sencaki mati. Oh, ora wangun. Lho, kok sida? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kok kula nek maju perang niku kabeh wis do bedhek Sencaksi kae-kae kengko mesti momo-momo modal. Niniku batine penonton. Kula duarep karo Sencaki. Sencaki omong kali kula, Citraksi. Nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok memenang. Mula nek manut aku, mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Heh, bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sencaki, kula ngetok kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, ngata. Asih do perang ora. Lho, lah ora. Sesese penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki Glelenge kok. Lah iya. Heeh, ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakan nimbasmu. Lho, aja nesu, Man, aja nesu. Masa ana cagane mambruk. Kula lak omong apa anane to saniki sesemu umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus dunekke karo mungsuhe, nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun kowe ora apa-apa, Man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenget nika, pripun? Ming mergo Citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo, dadalange goblok. Citraksi kok menang, yo mulih rasa nonton wayang-wayang gua apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngopo kae? Nggih mboten, luwung kula mundur, ning tetep ditonton, tur wangun. Ha iki mboten? Iya. Yeah. Ayo ana munduran. Mundura. Ning ra wangun. Wangun, Mang. Oh, kita lho mundur nek karo mbleleng. Lho. Ning kalah, ning wangun. Kalah ora masalah.
Nek wangun bangane menang wagu. Ah. Luweng kalane wangun niku prinsip kula. Usus. Urip. Urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning gleleng, Mas. Ra duwe kalane gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Heh, nggih ta? Wangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwunke terus sing gawe urip. Nyambron di hasil citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, ha kok krungu. Krungu wong meneng Riki karo Riki kok. Kuku kula niku ora lumado ming nang eblek Riki niki. Ngrasani kok. Oh, senengane pepati ora mbajaji. Loh, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kepareng kula badhe majeng, Paman. Citraksa. Kasimbian. Kowe minggat to ana marang watuk. Aku kowe guyu aku marang watuk ora. Wis Citraksa aja maju ndak malah marahi mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke sencaki golek dalan liyane le. Oh,
Berani ngadawuh Romo Kiai. Ondorjo. Wonten sing berani ngadawuh Romo Kiai. Antasena. Piye, Pak? Gatotkaca, kowe tak kandhani. Mesthi tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Pepasren. Ya kuwi pepasren ana ing Jodipati, umbul-umbul hanggenggeng. Kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora le, apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun mriksa dhateng Rama Kiai. Menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel-tikel kados mekaten? Inggih, Rama, nadyan ingkang putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu, yo. Gadah damel mantu Rama, yo panjen mengkono. Rembuk wis dadi, kencan semayan yo wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati. Manten wedok saka Madukara. Mulai ngaten Rama Kiai badhe pisanan kalian paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kiai ing badhe kadhaupaken lan panjenenganipun paman Panengah Pandhawa? Ngerti yo. Dina iki aku arep ndhaupke wong kocluk. Dina iki aku arep ndhaupke wong edan gandeng Gatotkaca. Kowe wis padha mangun bebrayan, wis padha mangun bali wisma. Ondorjo ya wis mangun bali wisma sing urung nambut sraning akrama urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Mergo aku bakal duwe gawe mantu wonten sing bakal tak dadekke manten ya kuwi anakku cah Bambung Antasena. Kagat risangga pirango nangko kinempet kambet dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati wah ngopo malah mecicil kusik pak aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep dadekke manten Antasena kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye. Aku ora tok tareni, ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine. Mathuk karo mantene wedok, mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Mongko aku rumangsani aku wong ora sroga-sroga, ora iso basa, aku ora iso ndodok. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake paman Janaka ya kuwi si Jenakawati ora bakal ngladeni karo aku mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman opo wae? Jomblo ya apa dhewe? Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena. Piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang manggono gawe maraming wong tuwa saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya pengen ning la apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem anake jlamprong si Jenakawati. Jenakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepetuk karo aku. Nek nganti wong rambusan ning Krama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tetembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing adoh, aja ngaku anake Werkudara.
lagi ngene iki sampean sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didadekne perkudonan nek iso anake mujiman lho piye. Wah, ora manut karo wong tuwa dinggo ngopo? Sawangan. Gatut kanca biyen kuwi ora tak tari yo tak rabekke. Kontor jombien ora tak tari yo tak rabekke. Ora usah ngekel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparengi Rama Kyai. Najan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwe ning suwe yen to srawung karo Yayi Jenakawati mesti bakal karep. Sarta Tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggaling si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndaopake karo si Adi, kok si Adi ora kersa sarta ora gelem kuwi mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caedan. Omongane kakang mungkir wakno kelompas kelompus nyumuti udut udut ranjaluk kowe kok kowe rewel ngopo aku karo udut ya lagi mikir. Wah, mikir apa? Mikir lah aku arep ora nglakoni rabi iki piye to pak. Aku wedi tenan pak mengko nek kesandung kesring penting laku ubayane mbalen jani aku tok salahke aku tok luputke ora sah dadak kakean gunam tanpa guna gelem ora. Yen gue gelem ayo tak larapake nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo jlamprong. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Krama Kyai. Kakang Anturjo piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Krama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ye, Wang Sulon. Wang Sulan. Wah jane aku ki rung karep, Pak, aku sing pengin dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul karo kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul, biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nek di bojo ki lunga, engko sedina wis kepengin mulih, mundak ditakoke bojone jane aku pengin dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Areni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tanggep anak. Nek ora gelem, minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar, aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa? Tak openi seprana semrene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ngono mikat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Kono wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu ne. Ya, ya, gelem Pak, gelem Pak. Lah, ora ngono anakku. Bengkon rabi we kok angel. Dadak pelintat-pelintut kowe engko nek ngerti Jenakawati. Wah, seminggu rasarungan kandhani ngeyel bapakne wae Janaka. Janaka kuwi wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe legane wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males-males wae lara e padake. Diasdes-diasdes iki kisine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lah. Lah padake kelopo to kowe iki? Bapak ini serjani, bapak ini lucu lho, Bane. Wah, cerampet. So, ngendikan ini sosok kadang marai geli, marai guyu. Ini nak ismuni kejem, ya kejemnya Raja Majama. Ini sudah adil, tegas, ya tegasnya Raja Majama. Gadon, wonton dahu. Wonton jo, wonton timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dahu, le. Ayo, manten lanang diarak. Nyang Madukara mengguyen pamanmu mencla-mencle ora sida ndaopake anake wedok Jenakawati entuk Antasena.
Wah, wow, kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane Kakang Ninja Dipati. Tedah sabar Romo Kyai suwi kula dhelaken. Inggih, Romo Kyai monggo kula dhelaken. Ayo, dandan. Mandel lanang. Ya, ngene wae, dandan. Nganggo kelupuk. Atau asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk, kupluk. Nganggo kupluk, nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane dasmu piro? Wah, jangan. Aja guyu ndak mengku ya. Ya Pak, wis tak kene ngene siki ngono wis lakon daop aku tak dandan manten. Duwes kok ngene dandan manten ku tekan kalau ora lakon daop ramah ciloko. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara gelem Pak. Ayo le cah bagus tak ombyong Antasena. Samuriris Eko balik Ong Ong Ah, Ndoro Mboten dangu malih tembuk ing gati wayaning mangsa kala badhe nemai. Ndika pun kencan semayan kalian ke ngeroko ing Jodipati. Ing ngeroko Ndoro Werkudara pun sami perjanjen hajeng daupake ingkang putri nggih menika Ndoro Jenakawati pikantuk Ndoro Antasena. Ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika. Ah, pasuryanipun Ndoro Janaka katingal rengu menika wonten menapa? Sajake kadan rengu anten apa niku bilih sampun dangu. Mau menengkono ora gelem nembang. Bareng saiki rampung goro-goro grenengan dhewe. Aku mengen mengke Semar kok pasuryane Ndoro katon rengu. Ha iya wong pasuryan iki ya iso katon rengu. Mugo senengane protes ora. Nggih ta, Ra? Wonten menapa, Gus? Nggih, Gus, wonten menapa? Nggih, Ndoro wonten menapa? Kakang Semar. Kula. Ora kanthi kanyono-nyono. Saya nedhaki tumapaking gati nggonku kencan semayan lawan Kakang Mas Jodipati. Nggone bakal ndhaupake atmajaku si Antasena kelawan Jenakawati. Nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang leretke ora becik meraping kasatian Madukara. Kakang Semar, iki dayane ngopo lan bakal ana apa? Mboten sah digagas. Sing jeneng impen iku mung kembanging tiyang nendra. Nek sampeyan gagas banget-banget, menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Sing sekeca mawon penggalipun Ndoro. Nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhaupake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndoro Antasena. Ndoro nyatlangen ing kalanggiwan aglar kandan moncar ong tinon ler kagonang surem soro tetan padang kasor lan pajaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga dereng ngantos sami paripurna sami Balacana kasaru praptaning temanten saking negari Ngastina hakarya cingak nenggih Raden Janaka wau lalang ing dia mangung kon Oh,
Pinggun sing langit kelap-kelap katon berkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing koko prabu dupo menembantun ringgang rabu wong ring madukoro yo jano kaki ngeprapto ring madukoro oh iya jano kaku sing prapto ring madukoro ngger ingge paman kulo ingkang sowan iyo lesmona anakku cabagus wonten menopo koko prabu dini paduka rawuh wonten kasatyan madukara janaka wonten dawuh dina samangka kakung larapake marang lesmana mandrakumara ingkang gandrung-gandrung atmajamu ya kuwi jenakawati nggih yayi kuwi welasa welasa kelawan atmajaku ya atmajamu dhewe lesmana mandrakumara yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentengake patine. Oh, lan kowe nyumurupa Janaka yen to anakmu Janaka mati karo tok jodhoke karo Antasena. Monggo mitul pitungan Pancasuda yen dituda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno nggon mundhapake. Jenaka mati karo Antasena. Tak suli mantan saka negara Ngastina ya kuwi putu Lesmana Mandrakumara sing bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari. Kresna tandul sohanya kroring mring sang resi Jahnawi Suta mring sang resi Jahnawi Suta ing koko Prabu Ndarawati ya yayi aku ing ngemrapto wonten menapa teko nganti anak kula pun tambak Mas Setyaka Arjuna kadreng rasane Setyaka pengin banget diladeni kalau nak majamu Jenaka Wati mau gandeng aku kuwi wong tua wong tuane Setyaka yen to nganti anak wis mutah lawan wong tua aku kok ora iso nyembah dari marang panjaluke anak kaya ngopo banger bacen asmaning Nata Ndarawati mula yayi perkara werkudara mengko gampang aku ing bakal rembug ning sing wigati aku larapake Setyaka tampanen dadi anakmu mantu jodhokno lawan Jenaka Wati Arjuna. Yang ambreng ati arunaning kasose dosang gondo astrat mojo lenglong lalu mangulati kakang Mas Jodi Pati yo aku sing tekan gini Janaka ngarapaken dateng pun Antasena panjen jumbo kelawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe medya bebisanan ya kuwi ngrabekke anakku Antasena karo Jenaka Wati prataku ning papan kene bakal nagih janji apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal teko ning kene akeh para nalindra sing padha rawuh aduh kakang Mas Lo terus meneh sawetawis bingung kodeng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka yen nganti kok ora ndhaupake anakmu karo si Lesmana Mandrakumara apa kira-kira Janaka ora bleng marang Nata Mandra Prabu Baladewa. Oh, Janaka apa kowe ora ngiman karo aku to, Nger? Nek nganti Lesmana wapu tuku gagar wigar mule dhaup karo Janaka Wati ki mengko aku bakal dinukaran dening ayu pra anak Prabu Duryudana. Arjuna,
sawangan pun kakang. Si Adi karo mun kakang ku ora bisa dipisahke. Wis pantes lamun si Adi bebesan karo mun kakang, anakku Setyaka tampan ana. Dhaup karo Jenakawati. Wah, jlamprung ora mincra-mincle gunemamu. Aduh kakang mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun Bapa Durna menika pepundhen kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen. Semanten ugi paduka kakang mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun kula kedah kados pundi kakang mas? Wah Janawa, nenggo nono marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat, mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro saudon telu saurupan, aja mung wong cepede ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning sarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sopo sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cunduk, kula matuk. Setyaka, nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek ndasmu. Sang maweh gandrung Setyaka kudune kowe ngalah. Ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk. Nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh. Mongko ingkang mapan ana ing blabar waja janget cinencang. Iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati. Wo, kramasi epek-epek legane atiku. Terus Den, yo. Setyaka nyata digdaya sekti kalintang. Oh, piye apa ya krakon Rasida Rabi Lesmana?
nyatanipun kawon kados pundi malih yang sampun mboten napa-napa. Lah jare nek ora dawuh karo Jenakawati trimo tekaning pati niku ora wau. Saniki pun mboten dasare kula nyawang Jenakawati jebul mboten srek. Ora srek piye? Nggih pokoke mboten srek. Kirang bodine. Wah, lah kok dadi kaya ngene iki pilah iki piye? Oh ya wis ya wis, Gan. Kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya, malah ape malah becik. Sesuk nek ana mongso kala ana putri sing bakal tak dilenging ciptamu tak gayoke meneh. Tak gayoke meneh kok aja kuwatir, semono aja kuwatir. Nyaketi gegayuan kula Rama ya ning aja bombong dhisik. Mungsumu sing saiki ora enteng ning abot. Loh. Mangsa kula. Lah kena Antasena ngono kok. Kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njoro langit. Aduh. Lajeng kados pundi Rama? Ora usah kuwatir. Kowe tak cunduki Sekar Wijaya Kesuma, kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning pati Setyaka. Oh nggih, istaken dawuh Rama. Kundang kancing langit kelap-lap atom lir kincang ing risang mawe gandrung Antasena kakang Setyaka piye sisihna rasa pasduluran ning kene iki sayembara kowe kan aku kudu dadi mungsuh sapa ing menang ngukup Dewi Jenakawati wis nek kakang Tambak Mas kepengin ngukup Jenakawati kukupen aku jane ora niat rabi ning karo bapak dipeksa lho. Yang ngono apa ilang kasatriyane Antasena? Ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satriya pengpengan, ning nyatane jebul kowe jireng getih wedi mati. Ayo to, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mung kari manut karo ngersane Kakang Tambak Mas lho iki. Ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Jenakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Jenakawati kuwi aku isin. Yo, aku mung kari manut. Ning nek ning apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba nang kene, Cak Bagus. Truk eneng opo
Namung badhe matur, Ndara. Matur apa? Sayembara pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur. Kawon kali Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kali Ndara Antasena adu arep. Terus sapa sing menang petruk bakalan tuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ra tau perang. Kok sagedhakan iki ampuh ra jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kana wau kok curiga. Curiga perkara anu curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katut kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Darawati kok sabiyantu, kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek ali Sinuwun Darawati, Bu, ngonten kula saka adohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuhe kegila-gila digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna nalika semanten milang-miling sakinggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma sigra den pendhet saking mestakaning Dyan Setyaka kapracondhang mengsah Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandek. Mundak sudo karo sanmu asak ringetmu. Waduh, mati aku. Nuwun sewu, Kang. Aduh, mati aku. Mati aku lho. Apa sing aku culno? Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ora iso obah. Aku ora iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki disekseke nek kowe kalah karo aku. Antasena, Antasena anakku cah bagus aja nggih. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake kapura. Ora kok, Dik, aku arep mentolo karo Kakang Setyaka. Ning Pakde dadi seksi. Nek kakangku tambak mas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Mengken dawuh Rama. Dik, jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatrianmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatrianmu. Inggih, inggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngopo, Yayi? Munduraken Sekar Wijaya Kesuma. Wela dalah meso weruh to ya. Engko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora. Tantu padake bandar utuk ora. Riwon iki pun padhang kahanane. Gawa Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lampahan menika. Inggih, paman kula nampi Setyaka wonten paring adhau.
bali ning Tambak Mas. Sesuk mongso kula kepengin rabi matur pun Rama tak lamarke ning aja Jenakawati. Dadi pestine si Antasena. Oh nggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati cah bagus sampun. Petro nun bendaramu Jenakawati daturi tindak merine persiapan ora mendono ngono kuwi santai wae engko tak ajari nek ra iso hus timbali ke Rama Ndara Putri iya Petro wonten dawuh Rama sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Antasena, piye Pak Lik? Iki calon bojomu. Jenakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sak cukupe kuwi kabeh. Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Kok dengkulmu mlocot? Priwon? Aku kon manjing taman pun langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke iya Truk. Sing ora trimo Jenakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trimo mungsuh gerangane sipat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Derek mangayu bagyo ingkang putra Ndara Antasena pun lampan daup kali Dewi Jenakawati. Muga-muga lelampan menika menginspirasi kagem sedaya pamung mulya dadi dereng kagungan garwa inggal Cinakerna jodhonipun. Cinakerna kabagyanipun, Cinakerna kanugrahanipun saking Gusti Akarya Jagat. Yo Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning kang rat. Suh, Brasto, kaping lah Darmastuti, rahim samyo makaryo, rahim samyo pinanggih, Ndara.